Kowe aja ngisin-ngisinke penonton. Kowe aja ngisin-ngisinke aku. Ajaran Mas, ajaran wes. Kapok ya. Ya Allah rempong. Astagfirullah. Diperkosa Bu. Ojo. Subaleng. Mana Borono? Si, kau yang anakmu toh, kau aja ngisin-ngisin ke aku, kau aja ngisin-ngisin ke aku. Masyarakat Sumberwangi loh, ditanggap kowe, lek saya nol ki nanggap kowe ki orang nganggo kreweng. Oh alah, kowe isin mentang-mentang kowe wong kene. Rumang samu iki. Apa kak jenenge awakmu Adik Nugroho? Adik Nugroho sapa? Omahku adoh. Ala andenge kono sih, ning andenge Cangar Sastra Dewa. Iya. Awake Nugroho. Kapok. Tame jaban wae wis pom. Kowe aja ngisin-ngisin ke aku, Bang. Dicelok Sainol, dicelok Sainol. Arep dikepakan sapi kowe. Nyapo kowe? Pak asli mumet aku mau. Lah nyapo? Aku digleblak-gleblak nih, aku berharap menawa langsung enek wong langsung merkosa aku. Sopo? Metame jabang bayi pompong wis potongane wae. Mas. Ning ndi to? Tenang Mas, tak tukone arah. Blak keblak. Us dati ki us ya yo dati le dati le us oke maju jadi maju Urang.
Nyapa bong.